Terima kasih.
Kangka tulu rerencana lati malilaka mantan Thank you.
Gegaraning wong akrami tutup pondok tutup rupa among ati pawit tane apik ya mas apik suaraku ki apik timbangane Sutar streaming lho apa apa tak wedi tit ngono kuwi ora wedi no aku kone saka yang ngono kae mergo ingsun. Ha iya, ora wedi aku, tak undah-undah to wae. Enek adike lho, Mas. Ora ikhlas aku. Hah? Enek lho, Batang iki. Heeh. Ali Subatang. Kok Batang? Ali Subatang, Primus. Lah iya kok Batang? Lah iya Batang Primus, priya mung setugel. Kuwi asline urung kan urung wayahe metu. Oh. Kepancal pake. Lah kok malah kepancal kan lo ya ora kepancal kuwi jenenge. Ah jeneh nang jero didani doni bae. Luput pisan kena pisan. Yen gampang luwe gampang. Yen gampang. Luwe gampang basan gampang terus angel lho mas yen angel angel kelangkung tan keno tinumbas arto iki kena dititeni amba-amba
penabu iki nom-nom tetep cek gayeng iki sing ning Gunung Sindur. Heeh. Lah piye Mas, bedane apa? Tukang kebol. Bedane. Apa iya lho, Jan? Cah Yamaha karo cah Roland. Oh, beda. Terus Mas, terus Mas? Hah? Terus? Mbok nek bar ganti oli banter iki. Engke tak mau ngebul wae kok. Turunan mesin, Mas. Ganti saker. Wala bocah iki sajake nyanyi agek 2 menit ya. Lah kena lara selendro ya. Apa selendro sing penting selendro. Oh, apa wae? Apa wae? Yo. Nek ngene ora iso guyon ya, Mbak, yo. Eh, lho Mas. Nek ora ketemu ngene ora iso guyon. Oh, iki mau guyon to? Tak kira temanan lho, Mas. Alah-alah, mboken mutar to kowe. Lah kok aku sing mutar, mbok kowe sik. Hah? Aku sik keri. Kuar keri. Kowe kok berarti wong dunyo ki mati kabeh kowe urip dintil-dintil ngono. Dilar niki dhewe. Yo tengah-tengah, tengah-tengah. Aku kok nek mati kok dikrokot-krokotan gagak ngono. Ayo. Lah aku iki ngerak ngejak aja. Ali-ali kena. Bubuk Kasmoro kena, Sri Uneng kena, Selendang Sutra kening kena, Nyidam Sari kena. Lah terus renek sing tak nyanyike yo. Langgam sing penting langgam kok. Lah kan nek ora kencan yo bingung. Wah, jan ketok galo tenan iki. Apa Mas? Galo. Masuk galo yo ning kene. Galo kae, Dik. Glo, Rembulan lan Lintang. Seri Hani Gusti Kotokan Lapo Tresno Ngono Iyo Ngono Iyo Mahatir Mirat Olo Olo sugatan atau pahargyan kang ginelar panjenenganipun Mbak Maya. Awan iki disiarke secara langsung live streaming YouTube bersama Cerah Video Foto. Terima kasih. Juga untuk KBCF yang ada di sana ya, Mas. Okay. Yo. Yo. KBCF. ABCF. K. KBCF. Oh, wis KB. Kok wis KB iki lho. Dasari KB kuwi keluarga besar Cerah Foto ngono lho, Mas. Kuwi. Lah kowe iki kok sombong men to? Lah piye? Ora lho, Mas, aku kok sombong iki kepiye? Aku ki ora tau sombong lho ya. Lah aku ki nek krungu lakonmu kok lah kok KB iki malan. Hah? Ya ben aman lah ya. Nek rati KB ya ora aman lho. Ya ya ya. KB nggo Lombok. Disundi sodo kae lho. Terus nih wira, moya,
kok jenenge sing ogur grube. Aku nangis lho, Mas. Sing nangis kok udu mripatku. Ning guluku. Ora apa-apa, jenenge marang tandake sehat, Mbak. Oh, sehat alhamdulillah. Sehat. Aneh sehatmu ki keluwien. Lah piye, Mas? Dadi terus bali. Aneh sehat kok luweh ngono lho. Keluwien, kepunjulan dadi terus bali. Bali apa? Dadi koklok. Ayo. Pilihan aku. Tumbas Ali Ali. Si, matur sembah nuwun sampun nggih Mas Akil. Matur sembah nuwun. Monggo Mas, barangi Mas. Angger di apa lagune? Sik. Omong-omongan no sik. Kiraku kowe tan citra. Generasi kepira kae ya Mas? Jenengan sapa? Adik-adikku kae lho. Bloko wae karo aku. Kaya bos wae lho iblis. Piye Mas? Keceplosan terus arep aku kok. Keceplosan piye? Kuwi ora keceplosan Mas. Kuwi sengaja Mas. Nek bojoku ki medhis ning mlilit ning kene iki. Kuwi bojomu nek kene sabar wae kok dipamang omah lho. Bojoku nawan budhek kok dhek. Tak kira gek mentili tuyule ya. Layang kina wama rota ngambal arum angon Terima kasih.
Dewi. Dalem Kang Mas. Iki langsung yo matur sembah nuwun karo juragane Campursari Ki Anom Marsudi. Anjir, pripun? Sarjana seni. Bukti nyatane wis gelem gula wentah kanca-kanca pengrawit jarakan iki wulane wulan sepi. Matur nuwun. Iwadine cek gelem ngopeni kanca-kanca. Iki jenenge dino iki khususe iki Marsudi akeh mendem. Kok mendem? Ngejob landa. Ora, iki tak kira ki cahyane do pucet-pucet wis do dijikuki dhisik. Hah? Bareng do sarapan. Pucet. Sing pucet tenan sapa? Sing pucet tenan sapa? Mbok. Mbok nek kuwi. Wong pancen pucet ki ora kok mergo pawaan kok. Lah apa man? Pancen wis kok kanan. Tak kira hawa. Pak Sakit,
ne pangon rahino pratani aklaring sapi. Karo ngetes pengendang. Pengendang wine neng daerah kene kondange pengendang ciu. Om Supri. Nah, neng tenan saiki sukses. Konter yo lari seran jamak. Wah, manuke lari seran jamak kok. Nggih iki kirayan kok manuke. Bojone ngantek muni-muni kok. Ya ling gegeden das tinggil-tinggil mulu. Jan kaya tuyul kuyon. Ireng elik kaya. Angger kebulan sapi piyung tani azale thank you.
Si ya Mas.